Ya ya ya. Lerune si Andre. Bang Marijan Dijaluk nih. Ngerjani ready. Situ aweh ora jan. Tapi jangan
Itu nyawar ora to? Jale sungi. Iya ini. Cangkem. Asli tenan rek. Piye meneh? Jalurna. Jalur nih. Joleh. Tambahi. Ono lekek. Kok nambahi kowe? Penambahi. Wes. Ini kok rumot. Jeblok. Ayang mo. Loh, kok ketukaran Mas we? Betul ya. Ayo, Bos. Terus
Iya iki. Itu protes to. Ini satu santaksi lho, kancaku yo santaksi. Kok juga kayak tangkep nek? Tekan. Ya. Oh, atuh Bos berarti ya. Komplain ana keblakne lho. Ora Bos. Iya Bos. Iki kurang aduh antasine. Ya. Aku mau sancang-ancang lho. Ancang-ancang. Tenan sikit iya teko kono munggah kok dhuwur-dhuwur. Masang aduh dhuwur-dhuwur. Oke, tak cukup Pak ya. Sesok kok jauh udah jago aku. Ya yo. Cepat. Wah, kayak metu atas lho. Ya. Tak patel lho. Anu kerja sedina to, Bos? Ayo tadi budal kae. Budal dhewe. Oh, mau. Ayo. Aja marem-marem kowe terus lurus lho. Ya cangkem, Bos. Yo. Iya, Bos. Sik diprotes rek. Ayo ngakune gawe cangkem kok menamen kowe. Kanjene nganggo cangkem. Heeh. Nganggo cangkem. Ya. Coba ini ya, balen. Balen Mas Agus. Oh. Galene itu Mas Agus. Yo. Baik. Kon baleni. Rumah satu. Nyapa to, Gus? Atraksine yo ngono kuwi. Nyapa? Saya ketahuan yang mulo sorok kaya. Lah wis arep teko lho, Bos. Atraksi gawan atraksi yo jejak omong ae. Nek, kuwi kayang untuk arep jebuk. Cangkem. Kaya kowe Mas. Iya ya konten iki. Yo iki. Ayo bayangin ono Gus. Iya, udah jago sesuk. Sesuk lho. Sesuk ngebelo aku tak rewangi teh kopi lho. Ayo.
Mutong. Asu. Lega aku yang asu. Piye to karepku? Kok jak omong ae, Bos. Kowe nak kontrasu kowe nak. Lah aku ngomong. Hari. Ya, iya. Iya kok makmut. Sabar. Ini pamongko dibaleni Mas Agus atraksi ya. Kowe sakane jenengan mriki mawon iki nggih. Ora sak nunggu kae. Heeh, ayo Reno. Sabar ya Mas Agus. Wis ora balik. Wes aku wes Bos. Mas Agus wes aku wes. Apa? Protes terus. Kesel. Wes bener ta? Salah. Odo rewel, jago. Oh berarti Mang ini Pak Joko ini kleru. Cangkemmu kok yo. Cangkemmu. Berarti kayang nek. Dan marai subuh. Ayang. Saya ketahui cangkemmu ini. Jadi saat mereka saya ketemu ngembut bataku. Wes ora apa-apa. Oh, rezeki anak istri udah. Kerja senari nih Mas. Senari ya. Ayo turun sana. Dekor saya Pak Komandan nggih. Ayo terus saya sembunyi lagi di Pak Polisi ya. Ini betul sama. Ayo. Siap ya. Ayo tuh bapak orang bakalan kowe iki. Siap ya, matur suwun. Terus nyapa lho? Nyapa? Nah, kok aku mau meh mentolo. Ora le mentolo ki apa dhewe iki. Nah, terima kasih. Luar biasa. Piye? Ora beruat. Ora matur suwun ya tak pacul kok. Kalau dituruti kok ayo. Tapi luar biasa masyarakat anu masyarakat sangat itu loro. Ya. Masyarakat ini jangan ayam betul tobat. Aku nggak ya bibes. Berarti. Ayo Pak. Jangan luar biasa. Ibu-ibu PKK yang bubuk. Jan. Yo ning kene iki lho. Pagir iki menungso akeh. Kowe iki delok lho, maksudku. Delok pagir pirsani mriki. Ya iya, iso rumangsaku wis kompak lho. Kompak kaya bumi saya rame. Penontonnya anteng luar biasa di dhuwur. Enggak yo kabeh mluku nang kene. Iki teh hajate sapa kowe ngerti ora? Kok gerah aku. Iya sapa ngerti ora? Hajate Bu si sapa? Tung sapa? Busitum. Oh alah. Busitum. Griyane Busitum nggih iki. Nggih. Nanggap reyok semene mbane dalam rangka kowe ngerti ora?
Yo ngerti cekil yo mak kono. Apa jare? Ngeluarke ujar. Bu situ hehe. Jurane tumbe. Tum kuwi kok anu basa kono India. Tum hehe. Wah hehe. Busi. Anu motor rek. Ya patene piye to? Busi tum. Anu motor lho. Tum. Si kuwi. Apa? Ojo blesi nak bang kowe. Si kuwi. Si kuwi suwi ram. Lah kuwi sapa rek? Hah? Busi tum kok? Hah. Kamu deh. Mbak Situm nggih? Mbak Situm. Mbak Situm. Lah iya. Tum. Sik kok campur karo wong ya so. Mbak Situm. Tum hiho. Lah kok melu aku to iki. Lho kok hiho bareng kene. Nah, Mbak Situm niku ingkang nika lho. Oh, biakune nika. Heeh. Tasik nem nggih. Tasik men. Umure 17. Alah kok 17 sobat to? 15. Ya ditongane Gus. Nggih, mugi-mugi Keluargane Bu Situm itu matenaken hajatan sak menika mugi-mugi saged ayam tentrem. amin. Mugi-mugi berkah barokah. Amin. Diparingi rezeki ingkang melimpah. Amin Mbak Situm ya. Omahe megah-megah. Amin. Iso tuku sawah. Amin. Iso munggah Mekah. Amin. Mongah. Uang-uang lho enak. Yo wis. Ya foto bos. Ojo mung setong bongane keluarga. Juang kowe kok. Ya aku omongan atrasi bos lho. Mbak Situm. Alah jam sik bengesane celoti penan wabuang. Jam sik anu nggih Pak Etes nggih. Etes mriki 100 mawon. Dongane urung. Ya wis tak pakil niku. Gusti itu ngerti dhewe. Ngerti dhewe. Sing kowe atrasi. Nggih. Amir sami kula atrasi Bang nggih. Nggih. Aku ngejar disambut meriah padha. Wah situng iki sangko aku lagi teko itik-itik. Mas Redi langsung teng pawon-pawon isa-isa. Aku yo jan anu istimewa. Istimewa opo? Aku kok kono berkuyuk dirimu. Jedine ngerti ora? Ora jiduke. Mboten, Pak. Ambil sami kula atraksi nggih. Ayo, lanjut.
Jo, ayo. aku nek ngene iki wis biasa. Biasa. Iki luar biasa. Luar biasa. Iki maskot. Maskot. Maskot Heeh. bunga desa Limbis. Iya. Tak budai. Kowe. Ayo ngene. Emang. Kae wis biasa. Iki luar biasa. Domongnya aja nyusel, anak nyusel. Ayangku iki lho. Dan gono ae. Kowe masa ngiris kowe, dicepai sejarah kembane lagi kan iso. Ayo, apa anu Gus, iki enek-enek. Iki yayaku ya nyusul. Iki lah ya ampun. Baik. Anu gak gelem guyu. Gak gelem guyu aku ngerti. Untune opo kabeh. Ayo, itu nangan kok iso cepai. Sidangmu sing didos. Ayo. Sidang sakit. Oleh yo iki kebutuhan pangku kaya aku. Ya Allah, arum biya. Sing arum biya. Aja ngoyo lek ngoyo. Aja guyu lek nguyu engko. Ora iso. Iki olehmu yo iki lho, masa kowe iki lho. Lho namun dicutok. Demokan. Ayam jara. Ape ae. Celuk Iki lho iki masamu kok iso. apik ya. Nyapa to? Aku ya pas mlaku. Lek nyesel ya. Lek nyesel ya. Ayam jara. Kan
yo penak toh. Jane kok kene. Oh, enak. Ayam jarang yang Baru dia. Kemana ya? Tapi gak romantis kok, Bos. Jadrem koyo kucing gak romantis kok. Kenapa? Wes Bocah itu lho kan kira. alah bocah aku, Bos. Aku kan yo mending iki lho, delok ngene lho. Piye? Kowe iki mending. Jale nek kowe karo kuwi ngaku kok. Saka kono lho, Dek. Ah. Alah, koyo kepeng ngono. Kowe iki jangan romantis kok ngekek. Jale aku digandeng. Yo Mas Agus, Pakku digandeng ya, Rum ya. Ah, pada dijak. Gula kowe. Bujur titik untungnya lho. Ya pas, golekmu ya kuwi lho, Gus. Golekmu ya iki lho. Ya pas kok aku. Gunamu pas. Gonamu ora pas. Ora pas belas. Jumplang lah. Alah mending iki lho yang mending iki. Ya kan, kowe ora trimo kuwi. Ya aku panggah iki. Lek ora trimo golek oleh. Ya, jadi nasuwa. Ya. Ngandi lho. Ayo, ya kowe dak trimo kuwi. Dak golek dhewe nang. Dak, ayo Pak. Mas Agus celuk anu cethuk bolane klothok. Bolamu klothok. Lah iya kuwi pas. Gabungan nang rodok bengi wis. Anu. Kabar lho. Tapi saiki tandur apa? Wis jagongan ngono. Aku nek khusus jago wedi aku. Ya wah, lha kok kon pijak wis mikir. Iya. Sajane sedeno sekali ya. Ayo. Gas. Ojo aku. Nyapa to, Ren? Lah jane aku kon atraksi yo. Aku pengen semangat. Oleh semangat iki ra dagange terus koclok. Ini tak iso. Dulu nang kene yo. Nang ngarepe. Yo. Ya yo. Ayo.
liwat ae. Bature atas silo. Sing bener ya aku apa kowe? Aku lho sing Aku rono kowe melu rono. kok iso. Aku rene kowe melu rene. Aku ning ngarepmu. Aku ning burimu. Aku ning apa ya? Oh, dan yo Apa ya? aku bisa atraksi yo. Kudune ditepuk tangani. Tapi aku malah api. Api. Yo gak ngono. Aku ndelok tepuk tangan masyarakat kene kok iso. Bolangan. Asep Bu, Asep. Guyu ae. Gak asu aku. Heeh. Oleh saya balik.